Hah? Di? Cili. Oh iya. Ora arah blana. Oh iki ge mancing. Ora. Ya ngopo. Cantolane akeh. Senare ning jero. Kae 2 meter ya. Rong depol. Masak ngono ya. Ora. Nek ngono ya. Bulungan, sing kudu bunder, bulungan bunder kudu. Iya. Ya, sing kudu. Kok telang kabeh. Tembok gede. Ora sono sono. Ngelok kok. Hah? Ya ya. Lah banyu arus kok ya gede to. Ora kakak kok. Ulah ya ampun. Alah, malah sembilang.
Coba menah. Mulai. Hmm? Orang asal sebut ya. Asal.